SMK Ar-Rahmah berdiri dan diresmikan pada tanggal 24 Oktober 2011 oleh Kepala Dinas Pendidikan Menengah dan Non-Formal, bernaung pada Yayasan Bani Fahrudin, terletak di Desa Kedung Bule, Trimurti, Srandakan, Bantul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing Mas Mbak sedaya. Nggih, semoga pasinaon dinten menika dipun wiwiti kanthi donga langkung rumiyin. Ndedonga kawiwitan. Nggih, cekap. Salajengipun kados pundi pawartanipun sami sehat sedaya? Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah menawi sedaya sami sehat. Tetap jagi karesikan saha kasarasan badan nggih. Salajengipun menika presensi rumiyin sedaya mlebet nggih. Inggil. Kala wingi sampun sinau aksara Jawa. Nah, aksara Jawa menika jaman rumiyin dipun ginakaken kangge nyerat maneka warna kegiatan kalebet kangge nyerat tembang mocopat. Menika kalebet tembang menapa? Cublak-cublak suweng, suweng miting kelenter. Omahmu katundung budel. Tembang menapa? Nggih, tembang dolanan leres. Menawi ingkang menika Sekar Gambok ning Catur, Kang Cinantur, Kulakan Kalantur. Tembang menapa? Nggih, tembang mocopat. Dados ingkang badhe dipun sinaoni dinten menika bab tembang mocopat. Tapi samangke dipun gatosaken slide PPT ing ngajeng nggih. Lajeng menika wonten CP, capaian pembelajaran kalian indikatoripun. Nanging ingkang badhe dipun sinaoni dinten menika perangan 3.3.1 dumugi 3.3.3. Salajengipun wonten ancasing pasinaon. Derengipun Bulina ngandharaken materi menika wonten pretest rumiyin. Dados linkipun menika sampun Bulina kentun wonten ing grup nggih. Nah, monggo sakmenika dipun klik lajeng dipun wangsuli pitakenanipun wekdalipun 3 menit. Sampun sedaya nggih? Nah, menika dipunlajengaken peta konsepipun. Peta konsepipun menika mangke wonten pangertosan, lajeng wonten paugeran tembang mocopat jinisipun mangke wonten Sekar Asmara-dana, lajeng wonten tuladhanipun. Gayut kaliyan pangertosan tembang mocopat. Sinten ingkang mangertos menapa Sekar mocopat menika? Nggih, Mbak Hilmi. Nggih. Sekar mocopat menika tembang tradisional Jawi. Nggih, wonten pamangke sanes? Nggih, Mbak Hanin. Sekar mocopat menika tembang tradisional ingkang boten paugeran kumaha. Nggih, paugeran gumanto. Leres sedaya menika wangsulanipun sampun leres. Wonten pinten paugeran tembang mocopat menika? Pinten ingkang mangertos? Kula Bu, Nggih, Mbak Naura. paugeran sekar mocopat menika wonten 3 inggih menika guru gatra, guru wilangan saha guru lagu. Nggih, leres. Matur nuwun, Mbak Naura. Guru gatra menika cacahing larik utawi baris saben sakpada. Menawi guru wilangan menika cacahing wanda saben sak gatra. Guru lagu menika tibaning swara vokal ing pungkasaning gatra. Sinten ingkang mangertos cacahipun
menika wonten pinten? Kula Bu. Nggih, Mbak Lepen. Wonten 11 Bu. Nggih, leres. Dados cacahipun tembang macapat menika gunggunipun wonten 11. Menapa kemawon? Nah, 11 menika saking Mas Kumambang dumugi Pucung. Saking 11 tembang menika nggambaraken daur kehidupan manusia. Salajengipun saking 11 tembang macapat menika badhe fokus langkung nyinaoni tembang Asmaradana. Ingkang sepisan tembang Asmaradana menika nggambaraken wancinipun tiyang ingkang nandhang kasmaran. Watakipun tembang Asmaradana menika tresna asih lan sedhih. Ginanipun menika kangge nelakaken raos brongta. Raos brongta iki rasa kesengsem. Kejawi menika Asmaradana ugi saged kaginakaken kangge paring pitutur luhur. Salajengipun menika paugeran Sekar Asmaradana. Menawi kepanggih kalian tembang sanes upaminipun gambuh, nah mangke sampun beda malih paugeranipun. Menika tuladha tembang macapat Asmaradana. Ingkang sisih tengen utawi kidul menika notasi utawi sisi larasipun. Ingkang sisih kiwa utawi sisi lar menika cakepan. Kali P
Monggo dipun semak samangke supados saged menanggapi nggih. Nggih, monggo langsung Kak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing kanca-kanca kula badhe ngandharaken aslinipun diskusi kelompok kalih. Gaden tunggal. Analisis struktur teks skor macapat Asmaradana. Guru gatranipun wonten itu. Guru wilangan menika larik setunggal 8, larik kalih 8, larik 3 8, larik sekawan 8, larik gangsal 7, larik 6 8, larik 7 8. Guru lakunipun inggih menika A I A E A A U A. Ajaran sekolah macapat Asmaradana bawarang piwuling saking tiyang sepuh kangge putra saha wayanipun supados boten lena marang kebiyaring kadonyan saengga dadosaken ketrompet gesangipun ngantos nemah bebaya. Amargi namung guru pasenengan duniawi lan kesupen kaliyan alam akhiratipun. Kedah dipun imut menawi sedaya manungsa badhe nemahi pejah. Pramila kedah tiyang wisaken sawetawis akhirat. Adeniko, setunggal, piwuling yang sepuh menika kita dipertemuan dengan Gusti. Kalih yang bisa menika, ampun lena kalian kebiyaring dunia. 3. Ampun guru kasenengan kemawon, nanging kesupen kalian ibadahipun. Sekawan, sedaya manungsa menika badhe nemahi pejah. Pramila kedah nawi samu uripe amal ibadah. Gangsal, yang bisa menika kita ngantos-antos nari berbeda supados boten celaka ing tembe murine. Mekaten anggaran saking kelompok sekawan menawi boten panjenengan kanca-kanca kula semakaken. Kelompok sekawan sampun sae saha sampun cangkep wangsulanipun. Katingal sampun kompak. Nggih matur nuwun. Jika semanten saking kelompok sekawan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking sedaya kelompok menika sampun sae wangsulanipun. Nanging nggih menika andharanipun menika tasih wonten dialekipun radi ngapak nggih. Menika